Lho ngopo? Ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah sajak kaya wong bingung. Wedan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kok ya, Gong. Ora le nyolong. Hus. Boyo sing apik nek apa pakdemu ku ndang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan e, Po? Kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis satu gagas. Tapeke wo, Gelem po kowe? gelem. Peken engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Po. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Po? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, eneng ngopo kak gawe tratapan pakdemu. Po, Ngopo? aku amatur karo kowe, Po. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, Aku ora tegel ya bapakku di ngonone. ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para wadyabala dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh, Dewa tak undurke kabeh. kabeh Ming siji nding sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ra nggawa cap. Oh, iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja ning kene nek ditonton piye akeh. Kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu muni ngono. Heeh. Terus Bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri nang donya, jarene kon ngrampungke lek arep duwe gawe mbangun desa. weh, ngono ta? Heeh. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene arep njaluk tulung karo kowe, apa Togok? Aku ditulungi bapak digo bali ya, apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek temen plene ngendhok. Oh, ha iya. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh. Teleke dadi mbilung. Persetan. Oh, jero. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi ya, Pak. Gong, Hei, nek aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. ha terus? Aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, Pak? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono ya. Nek mencret terus nyatut cangkemku tenan. Iki serius iki, nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang nggo kunci Inggris sangemu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku. Heeh. Dur kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong.
Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude Kowe wujud sapa wae sakarepmu. Engko tak nehi daya kekuatanku kowe munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. yakin? Iya. Saiki kowe pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok. Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku wegah. Ah sapa? Abimanyu. Ah ora, bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang rekoso ling ngragati ngono. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengen dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara apa? Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe iki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, catet cangkemmu. Yo tak dadekke. Tak dadekke. Wah, kok lancamane ming cangkem terus to iki. Apike cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, Engko nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. tak tanggunge. Wis gak wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Heeh. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah catet ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Oh, ngapusi aktonya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, Gok. Kuwi borokan muni piye iki mau? Tak klithiki ndasmu kowe. Ngulung aja tok beda iki nek wong nekat tenan nulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, Gong muga-muga kasembadan panjang kamule. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu wingasepi mandi panuwuning Kilurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya mila sak ciptane dadi sak tedyane ana dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun Kilurah Bagong ana Raden Werkudara kaget Kilurah Togog wau. Wah. Dadi aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gok. Ora, wis wujud Raden Werkudara. Waduh, gleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Malangkre. Tangane tumpangke mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ra awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngeses e. Aku kaya ban gembos. Madhes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun, Gong. Gedhe kok ya suarane.
Kuwi paling gedhe. Ngampete iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didehemke mbok menawa ana regetane. Kelong. Ngene nggo tada itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem dasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan diganggu. Oh ya, aja ora tak ganggu. Kok saya cilik ngembose. Kok saya sithik. Wong yo wis saya sithik. Maune ngono entek ya ngono. Wah. Jlimer, jlideng. Jlideng kakangku. Kok kayane kurang gedhe, Kong. Toke sik. Wah, saya sithik pisan. Wah. Jlideng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Ngampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karemu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plethuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Toko. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Toko. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk. Ngampet Kok. Bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya wis sakaremu ora. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestonono Kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane. Kok ora dipasangi lip? Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun gek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wegah. Sebabe nek ketemu Rara Jonggrang Aji-aji ora bakal mandi. Ngono iku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Dan angel. Iki aku nak njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka wae. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jamak-jamak. Wis aku tak sedakep. Yo. Mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku men Janaka yakin sip. Oh iya. Top iki nek Janaka. Bisa tak nggae cewek-cewek kuwi. Waduh kaya. Ya wis tak dongake. Anu wae, nekula wae. Oh ya Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mesake. Aku senane ora positif gonta-ganti. Wis kok wis aku nganggo Werkudara rekoso. Yo tak dongak-dongake lakon penjangkam.
Malik Toga. Wes. Lam-lam berjiwatan. Boyo miraboyo ingsun sun permak kathoke jin. Kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya, Gong. Wis ngono kuwi wae. Toga pripun Ndara? Nah, linggung ngisor Toga. Aku bendaramu. Walah-alah, gawe aku kok ya ngrekasake. Ora sangger sura tak catut cangkem. Janaka kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai Catut Pambelah Jagat. Pusakaning Raden Janaka Toga. Nggih, pun gek minggat teng kayangan, adi kula Semar dislametke. Iya Toga. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten kae? Borok mburi kae. Mbok lunga. Selakajen ket mau ming. Bagong iki kirik tenan kok. Makne gre diborak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan Toga. Sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongaki kasembatan penjangkane. Iya Toga minggiro. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak slametke Kakang. Yen Kakang wis ketaton, Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan, aja kuwatir. Mengko tak gawake oksigen. Supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada, Kakang Semar. Wiwit saka jagat budal marang kayiwangan, rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas. Tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan, sak mangsa-mangsa pancen adiku Manikmaya wis ora iso dindakake. Nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentala arep midana kelawan Semar. Tak ikhlasake, aku ora apa-apa. Ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni, aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing pring apus papan pernae anakku Bagong. Maringna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku. Tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong, lah aku ya ora lila. Mula sing sak traju, sing sak bobot, nadyan sak temene bobote ora padha. Ning tumrap kowe yen tata anggap bobote padha antaraning Semar lan woh pertangga jiwa lan dipa nirmala, aku ora apa-apa. Dasare aku ya wis kewowogen urip eneng jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungsa ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar, piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kundamanik. Ketingalipun wonten daya ingkang amalik dhateng pemanggih kula Kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedhing kaliyan Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadhahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martya Kundamanik. Tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya. Mila sarawuhipun Kakang Semar wonten ing kayiwangan boten badhe kula patrapi paukuman.
nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing Kayiwangan Kakang. Kuwi tenan apa piye? Lair batos monggo. Kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manikmaya mboten wonten ceceking raos kula nggadahi raos gedhing keburu sengit kalian Kakang Badranaya. Syukur. Yen ngono dewa ngelingake marang kowe Manikmaya syukur. Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng, ingkang sekawit katon nglamuk. Ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur. Lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong? Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya. Ateges menika tasih kula warga kula piyambak. Ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak. Destun menapa menawi kula mboten maringaken plemertangga jiwa Jambudipa Nirmala. Ingkang saknyata kathah tukulipun wonten ing Kayiwangan menawi Bagong namung betahaken setunggal plemertangga jiwa lan setunggal Jambudipa Nirmala kula kinten mboten ngelongi dhateng menapa-menapa ing mapan wonten ing Kayiwangan Kakang. Atiku seneng Manikmaya. Ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa, adil para marta. Yen kowe duwe wewatekan sing kaya ngono kuwi janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok nyembah kowe. Mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manikmaya. Kencang marudaya pak pong syukur di. Menawi jenengan dika tumuli enget dhateng Purwodaksina. Kula nderek remen. Adi guru sampun ngrumaosi bilih menawi badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalepatan. Mila tumunten boten siyos dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karangku kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing Kayiwangan. Kakang Rada kasinggihan mekaten Kakang. Syukur. Tentreming para dewa, mahanane ayeming para kawula, rukuning para titah ing mapan wonten ing Martyapada di kasinggihan mekaten Kakang Rada. Mila ingkang saking menika Kakang sakmangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi plemertangga jiwa lan Jambudipa Nirmala. Nanging kelebet Kakang Semar Nalagareng menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedhaharanipun Kayiwangan. Jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang. Ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nalagareng dalem Pak. Petra pripun Pak? Arep diparingi plemertangga jiwa karo Jambudipa Nirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai pinter sapa sing dharep plemertangga jiwa Jambudipa Nirmala iki bakal kena lara luputing pati. Weh, dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Dengkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora. Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Aja sembrono Petra, pelem pertangga jiwa ki legine ora ana sing ngungkuli. Oh, ngoten. Kali pelem anu apa jenenge iki? Aromanis. Wah, legi pertangga jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi pelem pertangga jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem anu rapia. Wah, pelem pertangga jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah. Legi pelem pertangga jiwa. Kali pelem oh, disipi to reng ora. Ya wis biyen mangkel aku wawe. Oh, urung tau ngrasake koyo wawe. Nah, ngaten badhe kula aturaken Kakang. Ya. Nek kowe ikhlas ya tak tampani. Tak pangane kanthi lega-legawane atiku Manikmaya. Miat langeneng kalanggiwan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan badang kasor lan pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga
Indra, ulun jaluk Plemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ingkang ulun cawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongan mrene Indra niki istiraken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Lang-lang ing triya mangungkong om kanduan rimang lelena tanpa kanin Marekaten prayitna semore reseka bali titiyane kandayane trisanya purnama sasi ing menika Kakang sawetawis Plemertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala monggo kula aturi karahapi Kakang Semar. Ya matur nuwun. Nala gareng iki lho wis manggake karo pamanmu Manikmaya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono to. Jambune ya wah. Mlenis-mlenis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan embruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi mau ditokon embel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar kula caosi kamardikan. Monggo Kakang Semar dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Bata laruta saking Gudha Sangkara kula. Yen amutusa Sang Sri Rahab ki Lurah Semar Badranaya ki Lurah Nalagaring Tuwin Lurah Petruk samyang rahabi pasugatan ingkang caosaken dening Hyang Pikulun Manikmaya kelawan Kang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Lurah Semar mus mangerteni glagat pasemoning Sang Manikmaya parandene kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wus maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning Plemertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Dupi den dahar dening para kawan sumerbet Kang Panon plak kapi dara datane nget Purwadaksina kagiat kadrakasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau. Yo. Wah, tos putih tadi. Wah. Wah, panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedahipun sampun emut Purwadaksina. Nanging sareng Plemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala dipun dhahar dening Semar Nalagaring lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan boten eling Purwadaksina. Aduh nyuwun sewu lho, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun apus krama kaliyan Kang Raka piyambak. Inggih meya Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekatan kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun ingkang ngakarya jagat dhateng tumindak paduka Adi Pramila Bandha menika ingkang badhe tanggal sinten to Pidi?
Kakang Narada, punawi? Niat kula pancen mekaten. Krana kula tidha-tidha menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan. Kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampahan panjangka kula sakmangke sampun mboten wonten titah ingkang boten purun nyembah tuwin boten purun tata krama kaliyan pun manikmaya sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Wah panjenengan menika sarak dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dados pundi? Angkara murka budi candala. Wah menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Narada menika perkawis kula. Kakang Narada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah manikmaya ingkang badhe nanggel. Kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Narada. Indra kula nuntun timbalan. Kakang Ismaya lan atmajaning kewis ora eling. Bandanen tangane, kerincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung karing glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri pelampahan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mbulu dhateng pepinginan ingkang nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Pancen angel dikandhani kok. Lah pripun tadi kok dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalesaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Wis sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Kok risela mateng kok didodok iki lho. Walah. Bogulun. Kula ingkang abdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahma Kumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Bogulun. Nalikane raen dalu wong agung mangsanya medhi sirap kang iki apa iki? Lho, ora ana apa-apa kok Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Narada. Punawi? Menika rak kados titah panengah Pandhawa. Ha inggih lah kaya ngono iki lho kok nggawa glotrekan barang. Wah, lah menika pripun iki lho? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu. Kulup Arjuna padha kanthi raja sak praptanira nggir Janaka. Asu anu
Amit pasang Kalimantabek tinebena ngila dune dumawaing tawang towang pukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi pukulun. Ya Janaka ulun tampa pangestu ulun tampanana Janaka kula cancang pucaking remi weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya ndadosaken giri patembaya. Ya Arjuna, giri patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Janaka Wandaraja sak prapta kita. Pukulun Bathara Teka. Narada wilujeng niring sambikala bektos kula kunjuk Pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana nggih. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Pukulun. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Nun inggih Pukulun. Arjuna wonten dawuh Pukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita suwanana ing kayiwangan? Mboten wonten sebab akibat. Ingkang jalari kula sowan wonten ing kayiwangan namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa. Menawi Kakang Semar lan sedaya para putra-putranipun menapa pasang giri kalersan kaboyong wonten ing kayiwangan Pukulun. Iya Arjuna, apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang kayiwangan menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa Pukulun. Kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing kayiwangan? Kenging. Amarga ana bab ingkang bakal ulun tibakake kelawan Kakang Semar. Menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan. Wonten lebeting pakunjaran minangka eks narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajahe kaya Udu Janaka iki. Janaka omongane kok ting pletot ora karo-karane sak penake dhewe iki. Menapa inggih mekaten Pukulun? Arjuna wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrapaketek dhateng kekecepet Pukulun. Ora luwih kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun nalindraning para dewa ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Mulat Mara Sangkarjana semunya kang kamanungsan kasrepang tingkahing mungsuh boten nginten babar pisan menawi paduka Pukulun kados mekaten lampanipun. Janaka kuwalik. Raine nang kene kok raine nang kono. Wah, dumeh rambute dawa to digebeske. Pukulun
Menawi ditira mekaten kula mboten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Sarunsari Budana nangunun juru Dyah-Punta Prasanta inggih Sang Bojogati inggih Bojokrama. Kula mboten narimakaken pukulun, kula mboten trima menawi paduka pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna. Arjuna wonten dawuh, wonten dawuh. Yen ngono kita wani kalian panjenengan ulun. Mboten ateges kula badhe wantun kalian panjenengan pukulun namung pakartinipun pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman mingguk saking dedalan. Kula mboten narimakaken. Bener Janaka nek tok waneni kok sak penake dhewe ora. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane. Pukulun wonten tembungan dudut ngatur sulung luntung niki. Menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula mboten idri kaliyan panjenengan pukulun guntur geni guntur angin sirnakna Janaka. Pukulun sareng panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak-piyambak. Menika badhe wonten pundi Pukulun? Widodari ki nek yaene do kepuyuh. Lilanono kula nderek. Ora kena kok melu arep ngopo? Pukulun sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten 3 wulan menika Pukulun. Saben dalu mboten sapa wonten ing griya Pukulun. Kakang Trata, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuhi namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi. Pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula Pukulun. Arjuna kula wonten paring adhawuh Cis Trisula kelakon bedah dodo kita. Monggo kula trinamakaken Pukulun. Kakang Trata, menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kaneka Putra? Pripun? Cis Trisula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun panjenengan ndawahaken menapa menika namanipun Cis Trisula. Cis Trisula kula mboten kraos Pukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan Pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nrimakaken. Paduka Pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula. Apa kowe ora kaya? Pukulun Bathara Narada panjenengan kula katutake. Kose. Kose to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaida. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi apa. Pukulun bertoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa ki ora udut.
Dewa ki memang jambu dewa nirmala, pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kowe nyuwara. Pugulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pugulun ngono. Pugulun. Nah, candhak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kowe ora. Ayo iki dadi kesandhangan rene sing akon sapa? Kula nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidana kali Pukulun Bathara Guru kula kelangan bapak le kakang kula, kanca kula sapa? Sing nyandangi kowe Janaka sapa? Si Tomber. Togok. Togok lah. Togok. Ngapura ya ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jeneng. Walah, sing nyandangi Togok. Nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun ning Pukulun bapak kula teng pundi? Bapakmu ning pinggir Candra Dimuka ana. Tulungana. Dibondo karo Pukulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Kakang Semau. Dus Ndara kula Ndara Janaka Den. Sampeyan kok nyusul mriki? Iya, Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita metu medal aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen to Kakang Semar dicekel keamanan kayangan saiki mapan ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih Ndara Nala Gareng dalem Den kaya dibondo. Nggih kaya kirik. Petro kowe ya dibondo. Nggih Ndara, padha tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar Nala Garing lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul. Pun pokoke kanggo kinurmatan apa-napa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur Kakang Semar yen kowe wis iso ucul. Matur nuwun Ndara, ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih Den. Iya, Garing. Tiba padha-padha. Matur nuwun Gus. Iya Petro, tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku Kakang. Kok saged wedi? Merga tak wedeni. Hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to Gareng. Sik. Periksane Ndara dalem opo Garing. Waduh Ndara Janaka malem Kemis digeret Larasati, malem Jemuah digeret Manuhara,
Malam Setu digeret Sembadra. Malam Minggu digeret karo si Dersanala. Nggih. Minggu sore suntik. Truk sambat truk kaya bedhek-bedhekan aku ngerti kuwi ya. Mbok tak rasa ngulik rasa diambu wae awake. Wong bocah iki ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Edian. Pedre kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem itu. Ya anggere ngene iki. Ndara? Ndara, apa? Wah. Mudyar kowe iki nduwer, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nyelametke. Kowe iki ngusah ndangani sapa? Hah? Kowe sing ngandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados pundi. Ngawur banget. Pulun rada dundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning Dampar Kayangan. Lah terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun maneh kaya iki nek cedhak ana ing jagat kae merga wis kerepotan ra iso mikir ra iso bingung penggalihe. Tumune mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana liya kejem ngomong Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru nek kayangan ana sing lungguh dampar matek wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Trada. Kok Kakang Pikulun Trada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing Kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngampi-ngampi karo kowe, wis rasa sumelang. Ngono? Nek Janaka nibake panah karo kowe mesti ora bakal tumomo wong kowe iki lagi kesinungan kadigdayan kaya ngono Bagong. Oh, jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Kleru. Sapa Janaka? Janaka. Wah, ketok wis walus slip. Wis halus wae kleru. Aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Trada kula dherekaken. Kecilikan ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Trada kula dherek. Ngono kuwi rada wangun. Ayo. Asma Bang Wangaruna